Ora sarapan sik iki. Sarapan sik lho menisan. Yang kopine yang ning gone jog. Yo ning jog. Jabuti narik iki. Kok umbah nang isor kono man? Jabuti iki. Umbah nang isor kono. Aku biyen ngono nang tak ngono tenan, tak tek. Jabuti iki pedas arek tem kok umbah nang kedung, tak jabuti tenan. Oh, neni wong-wong. Telo aku. Yin, wik sana itu Pak Ariel. Sana itu Pak. Jangan iki gak ning isor kok, ning tengah mesti. Ning tengah. Ning cekelan bedas iki. Iya. Nek ora digas terus brol ngono.